Mas Percil kali Mas Yuda siap ingkang ngersakaken lagu Bubuk Kasmara kalian Langgam Kacang Ijo menika kala wau kadang kula taruna Dik Sunarto sekretaris Praksipan DPRD Ponorogo. Nggih. Nah iki ya rawuh. Siap. Wah, komplit jebule Pak Dok. Komplit. Diatur kene to. Iki ana sing ngersakake bawane iki kudu dijlentrehake barang ya ana. Hah? Tah? Ya. Mas Kanjeng. Karo Mas Yuda. Iki dandang gula amurwa bumi. Dandang gula amurwa bumi nggih. Rumono lho Cil, Kancil. Surasane ana. Nggih, nggih. Maka rasane kok kene. Jroning kitab Pujangga Minulya apa ya surasane? Monggo. Oh ya. Malelo tafsir mangkene tafsir Pak Dok. Malila tafsir mangkene. Tafsir mangkene niku nek kalih tafsir mimpi no benten. Ayo beda. Ya 1000 mimpi. Tafsir mimpi ki lak ya sampean kuwi sing gaene. Tukune yen ngene dalange. Ah wis. Anggap aku pengempel. Ya. Gusti Kang Maha Nyipta apa nggih? Nur Muhammad kapilih dhisik. Niki lho Mas Yuda. Sadurunge Gusti Allah nyipta makhluk kang urip ana tengah-tengah jagat kang cinipta luwih dhisik Nur Muhammad niku nggih. Nur Muhammad ki beda karo Nurullah. Nggih. Nek Nur Muhammad ditutupi mripate ora weruh, nggih. Nek Nurullah najan ditutupi mripate iso nyawang ngendi wae. Nggih. Lah kudune arep roh Nurullah kudu ngerti Nur Muhammad kudu ngerti Yasin wal Qur'anil Hakim. Nur Muhammad kalih Yasin. Bilang mungkin terus wonten mriku. Nggih, nggih. Kula nyaut kula wong pondok kok. Pondok bersalin. Tumuli terus nyipta Pisan tulisan tulisan kang satu iki mesti ana sambung rapete karo Al-Qur'an Lauhil Mahfuz kang ana kabaite Mas Yuda. Mungkin terus niku mesti. Gusti Kang Maha Ngapura. Terus
ta? Nggih, nggih. Nah niku Al-Qur'an Lauhil Mahfuz nggih iman nggih ikra nggih petunjuk nggih hukum nika isi. Terus sakwise Gusti nyipta isi terus nyipta wadah. Wadah. Nah, wadahe apa nggih? Wadahe, Dik. Ayo nduk cahayu ayo. Kaya ngerti ya Pak Yudo Mas. Tumuli murebokang arsy Bintal makmur, bintal muharram lan bintal muqaddas terus kuwi. Nggih, nggih, cocok niku. Sae. Tenan ora to Pak Yudo. Mas saya tok. ora dek iki mudeng apa ora lho Mas kena. Dagelan pondok-pondok ngendi to Mas? Busalin. Apa to Pak kuwi? Darul Nikmat. Oh, ya tunggalane selikur kuwi. Iya, heeh, udah gak lewi ini mesti bubarne kok. 47. Baital makmur nolya Ya ora wis cetha to Mas Yuda. Dados isi karo wadah kuwi dhisik isi. Contone sadurunge dadi bismillah mesti ikra bismi. Ora kok bismi ikra. Lah nggih. Ikra kuwi isi, bismi kuwi wadah. Wadah. Nggih. Kuwi lho, Dik. Ora pengalaman. ngerti tenan Mas. Lho ya jelas ngerti. Sing pondok dalur apa enggak? Darul Nikmat. Ayo ndang, kowe gak to bae. Bareng kor. Suwarga ugi neraka papan ganjaran siksa dipipining padang masyar Wa sirata mustaqim. Langgame diaturake, Bu. Monggo. yen puron kula critani Lolo lerong. Balungan loro lerong.
Ngono, Mas. Pinten kae Lalalilong umpamane sinare sambung bisa nyawang slagamu kang anglam-lami tinamune sebutan kalian yang hati eman rasa kemasiman jai nawatno lanjut oper berek Mas Kancil karo Mas Yuda Nggih. sing dikersake menjanipun Dik Tama kala wau Leres. kanggo Rika. Wah, cocok. Cocok kanggo Rika. Niku khusus kawula muda. Heeh. Nah, Dadi komplit Pak Dal. lho saiki tontonan saiki kudu iso ngedoli masa. Ya tontonan ya tuntunan. Ning kebak tatanan. Heeh. Nah, ngono lho, Dik. Iya ya Sing sepuh ya iso mirsani, Iso menikmati. semono uga sing kawula muda ya iso nrimo Nrimo. anane wayang kulit. Heeh. Nut jaman kelakone. Lakone. Lah, Iki kanggo penyanyi to. Nggih mboten napa-napa. mboten napa-napa. Ayo Mbak Puri berpadu dalam lagu musik. Ayo. La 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 la. Mas Sepote apik. Ah, Cepote iso ndeledek. Lah iya. iya toh. Ada La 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 la. Ndeledek sampean. Kok ora tanah digawe ngono kok. Iki lho Pak Pado. Lah iya. Iki lho Masuk. gawe lumayan Dik nggo kletik-kletik. Iya ya. Kayak gremes-gremes sih Lah iya. lumayan. Hawane ya kaya ngene lho, roke iso kaya kurungan pitik. Awake dhewe kita elak umpamane udanan ngiyup ning ngisorno. Ya ora masalah. Ayo jajal ngiyup po. Nun Seneng sewu. tak Apik lho Dik ya. Bareng asma sinten, Mbak? Kula endang Mas Percil, mosok kesupen to kali kula. Pidalem saking Saking mriki mawon lho Ponorogo, mosok kesupen to kali kula ya Apal ampun aku. Mas Percil Suarane kok sopan ganteng apal kaya aku. ngono to. Soalnya sama Del. Alah wis to ben dititeni ae ngomong apa. Mas Percil niku pripun to wong kok gantenge kaya ngono kula tresno sanget lho kali apa diomongi apal kancane karo suaramu. Maksudnya Fernando lho, Dik. Namanya sinten sayang? Puri Mas Puri. Nggih. Puri putih. Asik. Ditandur nang Kira keponakan. Puri. Hah? Puri. Seleret di PU. Hah? PU ora kok TU. Oh, PU Puri. Lah niki. Walah. Puri ora kok Lah Turi. masih meh mirip Mah mirip lho, Mbak. Kembang kantil manten anyar diiring bedil Salah bajingan. penjundil aku kaget kucean kene Itu nih tenan Mas. Lah ya masa Bocah kawan cilik-cilik. ora mentolo lho Dek arek muni masa ada wong akeh aku terus muni pentil Lah aku mau. Wong edan. ketelisut kok Mbak Puri. Mas Percil, Mas Yuda. nggih Lagu kanggo Rika iki kesenengane anakku lanang. Wah, lah saestu saestu to. Anggota dewan dari fraksi Demokrat. Sinten? Daleme sing saka Koijo. oh bapak Ponakan iki ya bajingan kuwi.
Wayangan apa tau to Pak Li kon mayang. Masa Mesti kono-kono. Menika piyantune Aku tadi ngangkuru. ora tau kok mara nyanggonku ku Lek. Rokok ora tau malah. Blas. Lek, ini Lek dite 5.000 Lek. Ini Dek, dite ngono kuwi malah. Dereng kok Dereng. pancinan kok. Mobilnya bising jing mang ben. tahun kas. Dereng. Mas Gianto. Oh Mas Gianto. Mas Gianto. Sak nada Mas. Arep mbok Nada. kapakne. Ya. Tak rayu no, bro. Masalah. Ya, Nada. apa iso? Tangan kamu yang sebelah kiri Nada mana? L, nada L. Apa enek to bos L nadane? Mboten enten nada L niku. Tombak. Sing enten niku nadane W pindahe neng C. WC wi lho. WC. Piye-piye? Oh, enek K. Napa Kak? Pus. Tangan kamu yang sebelah kiri mana sayang? Yang kiri, ini, kiri. yang ini. Begini. Oh, Apa tangan? Coba tak. Lah tak kira aku. Tangan kamu sebelah kiri mana? Kiri yang kiri. Lah mau kene jare sik ora bener. Oh, manis sekali. Alah. Ya. Asik. Aja turu ning ngarep lawang. Iya, Pak. Ndasmu pangan wedhus. Dikira suket. Kayak suket lho, iki masa rambut asli to, Dik? Ya ampun, lagi ngerti lho aku. Nuwun sewu lho, Pak Yatno. Oke. Lagi ngerti masa iki asli. Asli, Pak. Iya ampun, ya ampun. Asli ya, asli. Ya ampun, iki lho delok asli apa palsu jajal. Aku tak jajal yo, Mas. Asli. Aduh, Oh ya iya, ampun. asli, Mas. Asli ya, Pak. Sindan-sindan. Iki asli apa palsu? Omong ana penonton barangnya lo kon ngebuang endasku. Besu karo. Awakmu iso teorine lah kene dijambak tenan. Hei. Oh dirayu. Tangan kamu yang sebelah kanan sayang. Jangan Kak. yang kiri. Muskurane Asik. dilwatam him ho. Muskurane nek percil kaya cempe. Picek. Nyapa ta? Wong mangsa aku wong apene ngomong tenan. Sepurane aku tresno marang kowe. Aja gelem percil anake kere. Ya ampun. Oh. Nyapa? Nyapa to? Kowe lho nyapa? Oh enak Pak. Sumpah. Lele mandak ngono tae senengen. Kowe mau ra krosane sing ganjel ngono to? Aku nggawa HP 3315. Enggak geder. Apa ya empuk? Awakmu iso ora? Ya tetep bisa tuh aku. Sayang, kamu tahu nggak apa yang dalam isi hatiku? Ya rempelo usus. Dia percil ki nyapa to? Dia percil tak antemi lho. Tak antemi lho engko. Piye? Ganggu ae. Ora mung kuwi tok, Cil. Napa? Ora mung kuwi tok. Napa, Mawon? Jero kene ora mung kuwi tok. Lah. Ora mung remelo usus. Napa? Ya rono nae. Oke kabeh enek jantung kayak krepen. Jangan dengarkan hijauan gurem ceceker. Rupamu kok jeduk diawet tek ngelokne kancane gurem ceker. Ngelokne apa? Rupamu masane wis bagus no. Bagus no. Potongan kaya takir pelontange kok. Bahayane. Anu ben dipangku ngono lho, Dik. Indang ngono. Hah? Nene. Goblok walik cengok-cengok. Iki nek ora ngono, iki rene. Ben dilungguine Ya terus lho. lungguh ning kene lho apa piye kae goblok. Lah piye ta? Iki lho rene. Ah. Cah cengok ya. G. Ki mayor. Hei. Kau yang sangat ku sayang, karena kau gadis pendiam, pelukismu aku siapa gerangan. Lagu kuwi koclok kuwi. Kita Kowe apa enek lagu zaman lawas atau kepelangi-pelangi jane kok goblok kowe iki jane. oh berarti aku gak hafal. Kowe iki jane. Lagu India ngono lho, Dik, kaya ning sinetron. Bah, nyapo Indian. Kowe pacaran ning jero taman kaya sinetron. Lah kowe apa dadi apa? Yo apa dadi manut aku patung ya gelem, wit ya gelem. Lah apa oleh karo bose lek kowe dadi patung? Lah rae dadi apa? Kowe iki kudune dadi kirek.
Kok kire? Aku dadi kire terus asune kowe. Nesu. Wong nesu. Sing masa India kok kire apa enek? Lah lak mbone njaluk India awakmu dadi apa wit kene tengah. Ya wis dah. Ngene. Mbak sampean kok kono ya, Mbak? Film India paling tidak kucik-kucik hutahe pacaran yang jero taman lah awak dhewe terus ngeleng-ngeleng. Hai. Oh alah. Hai. Oh, Ngeleng wit ora Jawa ora tau ndelok film. TV-mu hitam putih. Madhep rono. Mereknya Polytron. Tumbiho ya, Mas. Sampean kok kono, Mbak ya? Ceritane piye wite? yo wit pe yo ngene tok wit. Gak entuk omong ya? Ora oleh. Yo yo wit kok. Wit ora omong. Telendem, telenteng, telendem. Lambemu lho meneng kowe wit Aku dadi apa? wit meneng. Lah iya, masa wit omong. Yo meneng kok wit. Meneng lambemu. Sayang, Iya abang. aku cinta padamu. Aku juga. Kita bertemu sayang. Kamu sana aja, aku yang sini. Oh iya. Sayang, Bau. beribu-ribu kasih, beribu-ribu sayang. Aku ingin selalu dekat sama kamu. Neng teng neng teng neng teng neng. Ya ampun masalah ya. Sayang, Iya bang. Uri, Aja diuyak. aku sangat cinta padamu. Iya. Agak turun dikit bang. Jangan yeah. ini nyapot tuh. Lah susuku mbau uyak. Biasa yo. Ya sayang, aku cinta padamu. Masalah ya ampun tenan. Ya aduh. So sayang, aku kangen padamu. Mas, cil. Ya apa? Kingko wae putil. Mbok jecek Kowe iso apa ora? Kowe iki iso apa ora? Lah masa jecek ki ngono kok iso? Jajal mbake kok nyanyi kanggo Riko, Mbak. Jajal sanada tok. Jreng Ya. aja dadi sik, aja dadi sik. Apa Cewek. iso? Kanggo Riko. Ya kanggo Riko. Jajal. Sini. Aku nekene mas. Sing ngono hang bisa Galak ini ya. alah goblokmu. Rapal. Nadamu lho. Keduren. Ora, ya Pak ya. Ya. Sing ngono hang bisa ngalangi niat iki masyota samudra sun arungi. Jajal kowe. Sing ngono hang bisa ngalangi niat iki masya ilang nyawa sun belani. Jajal. Paran peae Selakone. kanggo Stop. Yuk masih bersama musiknya Indonesia bersama Getuk Gedang Kediri. Yuk. Ayo piye. Wah, blok sik kowe ki nyarno gak iso. Stop. Itu namanya grup yang sangat fenomenal. Hadirin tamu undangan yang berbahagia. Pelecehan Kowe. Lah aku ora ini roh. bukan Getuk Kediri. Ini loh. Bukan Getuk Gedang Kediri. Grup DSS. Iya. Grup Seniman Sinting. Senting, Dek. Wi anu wi nek gak salah dalangnya ya gendeng. Ya Pak Tom. Dalan ora kok gendeng. Lan apa? Pentil. Malah muncul. Ayo Pak. Baiklah hadirin tamu undangan yang berbahagia, langsung kita sambut penampilan dari Mbak Puri lewat lagunya Kanggo Riko masih bersama orkes kesayangan Anda. Inilah dia New Paralon. Kayak ngeprok mbokmu iki piye kaya remaksamu. Neng bis-bis nang Paralon. DSS. Grup Seniman seniman napa? Senting. Senting. Bongko pokoke wis pokoke ning mulang iki yo. Hey ya hey. Oh. Ha ha ha. sing ono hang bisa
undangan mlebet mawon. Lai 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 lai. Sun lakoni kanggo riko sayang. Hey, yo, bareng-bareng masih bersama GSS Grup Alfoy Depan Senteng. Oh ah, oh Matur suwun. Monggo. Ya deh. Alon-alon prono. Dan makin malam makin semarak Mas Percil. Pokoknya Tak koran lo rodok peteng. nggih. Saya wengi saya panas. Ya, saya panas. Panas. Wah, iki ana pamundhut iki. Nggih. Salam penyemanian Nusantara. Oh, piye mania niku? Piye mania niku? Nggih, siap-siap. Nggih. Menika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bang Sam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu boyakno kula saking nggih. Nggih mania Nusantara. Nggih Ponorogo nyuwun lagu Banyu Langit. Wah, cocok. Gumantungi rasa. Grojogan Banyuwangi. Bajing loncat. Wah, alah cocok. Mbok kon tuku kaset ta bocah-bocah akeh men lho. Jenenge Alah jan tur ora ning apa-apane. nggih kendel niku kendel. Tapi ya cacing kemringet bajing loncat jatuh. Lah cocok. Bajing loncat niku nek sing loncat niki terus bajingane niki sesuai. Kowe malinge. Mbak, ayo Mbak Tari, Mbak Dwi, Mbak Tari, Mbak Dwi. kan kok sing jogeti Mas Percil karo Mas Yudo. Nggih, Mas Percil sae. Nggih. Mas Percil sae napa sae? Yo budalne yo. Anak cilik-cilik lho, Pak. Gak maksud kaya jisik. Getin. Mane kancane kabeh bongko iki. Mudin gonku kaya ngono nek wong mati sae napa sae nemu meneng ae. Sae napa sae menenge bareng pas ketelu sae napa sae pikiran dhewe Den.
Niki ndun sabawa nggih Mas Yuda. Langsung Nggih, nggih. Langsung man bujung medal. Langsung Ya. mawon. Intro dari Saron monggo bajing loncat dados. Hoi. Hoi, hoi, hoi. Enggak. Abdi lebat terusan Was. Dadi enggan Pak oi. Ya. Ku tak sangka salirapat luas pisan Tek kuatas kanggo kesan ngatos Entek ke pisan.
Hebat. Wah, Siap, ngantek siap, gumrobyos. Lah nggih. Wong desa mawa cara, negara mawa tata. Nah, dadi Jawa Barat iki jogetane ya kudu lincah, kudu gerak. Gerak iki patah-patah. Patah-patah. Beda karo joget Jawa Tengah. Jawa Tengah piye alus? Alus. Tengah niku halus. Klasik alus. Klasik. Benten ngoten niku basic. Bedone karo Jawa Timur. Nggih. Jawa Timur ki sigrak. Tanjake kudu cetha. Ngantek kaya kenek ri. Ngene kayak kena telek. Wis kena telek. Lah ngene terus ngene kan kena telek. Iki garapamu Mas Yudhar Mas Percil. Siap. Heeh, banyu langit. Gumantungi rasa, ya ta? Nggih. Iki diaturke sing ndi? Siap. Yang Monggo mana nderek dulu? anu Mbak Yu Waranggono Mbak Yu kalih mawon, penyanyi. Hah? Mbak Yu mon. Waranggono kalih penyanyi. Mbok Ikan pilih. ndak wingi? Sing ngeten iki napa sing nika? Napa gentos sing ngeten iki? Ya sing iki Bener gendhi apa, tadi Pak? iki Nah, ngesang. nek sing kulon kae nek bangsane ngono ora anu kae. Niki rombongan Sing iki lho, sing mriki tarnam sak iki. menten, mriki sak menten. Ayo Mbak Tias. Mbak Tias, karo Mbak Puri ya. Mbak Tias karo Mbak Puri. Puri. Nggih ayu tenan. ayu. Sepati Mas, yo. Wis ah. Lah. Oh, alah. Ya kula aneh. Spote jan hebat pokoke wis Nana nene nana. nyacat walak. Tang tertang tang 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 tertang tang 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 tang. Pas kuwi pas anu tarike pedot. Tangkon dah. Oh, pedot. Nah, terus entek. Sing lagu sing pertama Mas Banyu Langit. Dijreng sik. Aja Aku apal kowe. Dajal contoh nono apal apa ora? Suara anjing, Alah. Oso. suara entut, sing mambuning. Angin. Lah, Ngantut ya, nyapa? Angin ya entut kuwi. Ngantute nyapa? Ya mambu kok. Asalahe rambok nget. Iya nek pengen ora mambu dinget ya. Nggih, jangan ora Kaya mambu ya jangan. dinget tok. Piye ta karepmu lala jangan dinget iso entut to mbok ngeti koculuk ya iki. Wae bojoku wae kocap ubune kaya sego dibuka ya. Tanget ya. Niku jenengan nget, mangke terus damel sarapan mutah mesti. Jajal sik Iya, sampean iya. iki. Iki lah ya pinter ke pipine kaya bakpo ngono sih. Wah, iso koyo semut tok iki ora. Ora enak. Di lo. Lah iya. Ora enak. Pengen lumayan lho Dik. Ngene iki sekilo piro ya? Lah iya. Suara angin jajal aja omong meneng ngene tok lho sok-soki penyanyi Vakum. konser Penyanyi itu vakum. suara angin sing lha kuwi keleru Di atas panggung Iya, Mas. jangan vakum, naik di atas panggung kudu penyanyi kudu diwarai Dik. Saka kene Dik, jajal. Ini, Sampai ini, saka ini. kono. Ini, Jajal. ini. Mlakune piye? Mlakune tak paling warai ya tidak. tak warai dadi penyanyi kudune sumesik Sing ceria. Ngene lho paling tidak. Hah? Lah Gigi harus kelihatan paling tidak jalan di atas panggung paling tidak. gelo Hai, bapak-bapak ibu-ibu, apa kabar? Ya, Sing kan. enak ndang warana Dik, ngene warana. lho ngene lho tak warai ngene ya Mbak ya sitok-sitok ya aja Warai. guyu kowe diwarai tenan kok ini ya Mesem Dik, mesem. Hai, selamat malam bapak-bapak ibu-ibu. Assalamualaikum. Ya. Ada kaya Bisa, kepalan. Jajal bos. Oh, kersane Ben iso. anu. Ora diwarai ra iso. Lah, kersane dadi komunikasi dengan Nah. penonton. Iku penting. Mlakune, Ini, mlakune. Rada semu jinjit rada Semu maju. jinjit, Oh ya jinjit. pene jungkel dadi. Semu jinjit rada maju. Sing ceria. Hai, bapak-bapak ibu-ibu. Selamat malam. Assalamualaikum. Assalamualaikum rada gede ya. Dak. Rada gede nglokor dadi cara Piye. Penyanyi ludruk yang ngono kuwi. Nggih. Ya rada ndek. Iki rada dundur nih. Masuk. Ini. alah. Nah, wes saya Jatuh harga diriku jatuh iso-iso. Piye. Lagu set. Ya. Aku nang. Di loro. Alah kurang cepet. Kurang cepet. Ada kaya gajah. Jadi kurang cepet. Mlakune semu rada ipit-ipit rada ceria. Lah. Ngono ndang. Sing mburi aja ngenyek lho. Kowe ngenyek kancane tak kon munggah lho. Guyu ki kok kon munggah sing guyu. Aja Mulane iki pare dudu janganan. nyambut gawe duduk dolanan. Heeh. Rasane ya. Ayo,
Piye tangane piye? Ngene. Ngene. Tangane Ah, ngene. kaya wong kiting lho, kaya wong kiting. Nyangklong tas. Mlaku, mlaku. Siji, loro. Tetep semu mlayu. Mimike digawe mesem karo lirang. Ngene lho kaya aku ini lho. Ndang. Kaya mata kira. Iki arep ngopo? Ndang. Ah, sapa guyu? Telek tok, telek Ayo, tok. siji, loro, telu. Ayo. Pinter madhep rono. Madep rono. Iya. Hai. Krek. Ati ya iso bae. Iso. Iso bahas boleh. Pripun to Mbah jenengan niku? Tangane ngene. Tapi langsung hai, langsung Ndang, ngono. Ayo. Ayo mlakune. Gak iso mlakune. Astagfirullah. Sing apik Iki engko nek kok- nek tak warai apik. Wes pokoke bengi iki sindenku amoh karo percil iku. Ngono apik ya dipepek dhewe dinggo-nggo dhewe lho ya. Ayo ta. Siji, loro, telu. Yo. Nah, Hai. Hai. Selamat bapak-bapak, ibu-ibu. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat malam. Assalamualaikum. Apik. Lulus. Anu mulai kok kene sih Ora Mas. iso kowe. Ayo. Ayo. Ora iso. Ora enak ceritane. Awakmu lulus, ketok awakmu ning dong banteng suwi ketok. Ya. Wes, ayo. Ya. Mas. Aja guyu. Ayo, ndak. Aja guyu. Mulai kok kene sing paling kekel mau sing pojok kene. Ayo, Mas. awak Ora iki urute. Urute. Ya Allah, kok Ayo. biasa aku les. Mlaku. Hai. Langsung ae. Bapak-bapak, ibu-ibu. Assalamualaikum. Larase kudu sakmono lho. Ayo. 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 Ora guyu. Kok ngantek iso kaya ora guyu, Nggih. Lulus. Langsung entuk 50 Aku tak sing nyawer 50 ta timbang kon ngono, Mas. Ayo. Gak iso. Sing Ayo. apik. Piye to? Siji. Sik opo? Kah piye? Penyanyi kita dari kota Ponorogo ya bersama Puri. Ya. Iji, loro, telu. Lakune. Nyapo ke mangapi lho. Ayo jang mlaku. Gitu bocah iki. Mlaku. Yo, mlaku wae. Lho, Emo, Mas. kok emah piye jajal mlaku tok Aku gak iso. Mlaku Mas, kok tak tuntun. Wah karo roke, Ora. gawake. Ya, gini. Gak iso. Ah, Engko nek gak iso dibenerne wong jenenge tak benerno. latihan. Ora Ora enak enak ceritane. salah gak apa-apa. Wes salah sapa munggah. Nek salah baleni. ora didukani ya, Dik ya. Mboten tak bahas nggih. Ora. Jalan Dik dibaklangi. Ya. Hai, selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Assalamualaikum. Ayo. Bisa loh. Iki ku nek apik no. Ya Nela Karisma Via Valen kalah. Buat karo awakmu ayo. Bang. Ayo siji, loro. Sik, Up. Nek aku iso wae ngambung Mbak Tias ya. Lah, jone Kalah jone kok ngambung dijak turu lah aku gelem. Tenan. Wis tak losne Dik Los pokoke. iki pokoke ning kene. Mumpung Tenan ya cilaka kowe ora mulih. mumpung adoh omah. Ayo. Gawaju Buri. Jiro, lu, pat, Madrono. Hai, selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Assalamualaikum. Dek, guyu Dek. Guyu. Iki, ayo. Ora iso. Lah kok guyu iki piye ta masalahku? Perjanjian. Sapa sing guyu Guyu? ta kon munggah? Munggah. Ora peduli kuwi sapa. Ha kowe sing banter dhewe. Lah nyapa kok sampe kene? Padahal liyane gur ngene lho, Dik. Ngono ta. Lah kono kok. Berarti awakmu. Ayo. Kancane. Ora iso. Ayo ora enak. Ora enak. Engko tak warai. Warai. Tak warai, engko tak Ayo. warai. Ayo. Bas, nggih lho Bas, ora Boten purun, Bas. Ora belum, Bas. Rusuh niki. Rusuh iki putune. Rusuh kowe. Gah aku ora tak eloki kowe rusuh. Lagune apa Mas Percil mau? Anu, napa? Banyu. Anu rusuh. Banyu langit. Banyu langit. Nadane, Mas. Pinter ya cah kene ya. Pinter iki. Lah pinter. Mas, mau janjine lek aku iso kuwi arep ngambung Mbak Tias lho. Wes gak. Ayo, dan. Boten. Ya. Suara angin sing rindu ati Gerake. ngelingake sliramu sing tak tresnani. Stop. Harus bisa. Ayo, Ayo gerak. tes yang nomor 2 ini. Piye? Iki lho, suara angin sing rindu ati. Iya asik. Ngelingake
sliramu sing tak tresnani. Ayo jajal, ayo. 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 Aja guyu kowe kon Aja munggah guyu, kowe. aja guyu, kowe. Kon munggah moh. Iya. Ayo. Suara angin. Warai ya Mas. Iya, ayo. Suara angin, angin sing ngeridu ati. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Kurang mudun. Lah piye Yo kok ngomong kurang apa tak kowe iki jan pas ngono lho. Kene iki ati kurang mudun saithik kene lho, Dik. Kok terus juyek kene. Tobat aja, tobat lho, tobat kah aku awakmu. Maksudnya gerakane lho. Gerakane anu. awakmu, Dang. Tak kongkon saiki moh aku moh. Dang ora apa-apa, Dang, gak apa-apa. Ngene gak wani ngene engko tak ngenekno, Dang. Anu repe. Ya. baleni Mas. Oh ya. Oke. Suara angin, angin sing ngelingake sliramu sing tak enteni. Simak lho. Anu bareng. Lawaden ladenane angel cah sitok iki. Sisi tak tengi tenan. Entekno snack. Aduh, Omonganmu lho ra penak iso arep kapane. tengi. Maksudnya ndelok wayang tak tengi teko ngarepe lho. Ya peteng. Alah. Nah. Meteng iki no. Ayo. Suara angin, angin sing ngeridu ati. Dengan Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Lah, plekne. Pengen nangis. Lah. Ngerti? Kisar sithik. Ngawur. Yuk, masih bersama GSS Yo. Banyu. Langit. Yo. Mania Nusantara. BY Mania Ponorogo. Suara angin, angin sing ngeridu ati. Masuk. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Pengen nangis ngetoke elone. Suara weruh senadyan mung ana impi. Mau ngalem ning dadaku, tambah ana rasa kangen ning atiku. Tangan gitu, kabeh. Ngalem ning aku,
hebat. Wis pokoke horeg meleng. San Iki pokoke. wancine wis mepet Mas. Siap. Mas Percil nggih. Nggih. Mangke pamundhut ingkang pun dereng ngaturaken wanci gara-gara diaturaken Mas Percil. Monggo. Antara lain pangkur caping Gunung Jengleng. Wah, Pisit. cocok. Nggih, mangke wanci gara-gara dipun aturaken. Matuk. Mangke panjenengan kula aturi istirahat sebentar, mangke dilanjutaken melih. Nggih. Suwita negara Ngawularatu ayo.